Biasanya kan ngoten. Umpamane pengin sugih krana gen diajeni, gen dilem. Tapi kan urung karuan niku mengke di mata Gusti Allah. Tapi nek duwe ilmu nalikane wong kuwi mang ditakdir sugih, ya orang tersebut pasti akan mampu memanfaatkan kekayaannya itu dengan baik. Mungkin dermawan, mungkin wakaf, mungkin jariyah, mungkin yo nggih duafa, nggih fuqara wal masakin dan sebagainya. Tapi nek diwisikne mek pengin dilem wong populer, dilem wah kondang, malah ra duwe ilmu repot, bahaya. Bahaya, keimanane ra kuat ya bahaya. Kaya go sidang ngene bahaya. Rondo-rondo ndusel kabeh. Keimanane tipis ngono bahaya. Gek mbok-mbok yo meh expired kabeh. Kewengen mboten nggih. Pengen kula mengke mboten usah wengi-wengi, maksude mesakne sing tepi-tepi. Nek iso jam 12 wis ndonga ngono, wis ndonga mulih. Nggih, muga-muga iso. Alhamdulillah. Para sepuh kita sedaya dengan istiqomah ngulang ngajar santri-santri, semoga mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tansah kula hormati masyarakat sekitar Markas Sabilul Toobah, tetangga-tetangga sekitar, masyarakat Karanggayam, Kunir dan sekitarnya, wabil khusus masyarakat Blitar yang ikut mensupport bahkan menyambut tamu-tamu Allah yang memiliki niat baik untuk ngaji di Markas Sabilul Toobah. Nyuwun tambahipun pangestu mugi-mugi tangga-tangga kula niki dipun paring kesehatan lahir batin, rizki ingkang kathah barokah, rukun lan makmur. Alhamdulillah niku salah satu cita-cita kula. Biyen duwe tangga-tangga niki sehat kabeh terus rukun kalih makmur. Alhamdulillah beberapa waktu kula niki mboten nate bahkan hari raya. Hari raya niki biasane mbok marep silaturahmi ning tangga-tangga mboten saged cekap. Karena biasanya ketika kita sowan-sowan kehadang orang, kehadang tangga dan sebagainya, akhirnya nggak iso, cara bahasane wong Jawa nggak iso kemput, nggak bisa selesai. Lah tapi tadi pagi waktu saya nggak bisa tidur, alhamdulillah teng kidul kula niki kan enten pasar templek. Kula njajal silaturahmi mlaku mlampah keng pondok niki, jarak ke pasar templek sekitar 100 meter lah. Alhamdulillah saged panggih tangga-tangga nyopo. Tibakno tangga kula iki tak kira jek enom enek sing wis duwe putu barang. Enek wis sepuh. Tapi alhamdulillah sehat dan sebagainya. Alhamdulillah seneng niki wau. Lah kula tingali niku masyaallah alhamdulillah. Sakniki tangga-tangga kula ning ngarepan nek rutinan ngeten iki iso dodolan. Enek sing buka penginapan, enek sing isuk buka warung. Gek regine nggih mirah-mirah. Alhamdulillah. Dadi kula matur suwun menawi para musafir yang datang ke Markas Sabilul Toobah numbasi tangga-tangga, matur suwun mugi-mugi jenengan rezekine tambah lancar. Enek sing lara tapi saiki wis sehat, melok marem ngoten. Ana sing biyen rong duwe mobil saiki duwe mobil, seneng. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah nyandungane tangga-tangga kula niki terus sehat. Nggih, alhamdulillah. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon dulur-dulur ingkang nderek khidmah yang ikut mensukseskan kegiatan di Markas Sabilul Toobah. Karena untuk menjamu atau menyambut puluhan ribu jamaah yang hadir setiap Senin dan Kamis ini di Sabilul Toobah, tanpa adanya teman-teman yang ikhlas khidmah, mulai dari tim kebersihan, tim dapur, isah-isah, tim satgas keamanan,
dan sebagainya. Ya tidak mungkin berjalan dengan lancar seperti ini. Nek Gus Ikdam tok kok yo nek satgase montore iso teng pececer. Gus Ikdam tok ra nek son khidmai jamaah sing ning jaba niku ya iso mek meneng ora krungu apa-apa. Tapi alhamdulillah setiap rutinan di Sabilu Tobah kula nggih heran. Setiap malam Selasa ataupun malam Jumat son yang benar-benar dimiliki Majelis Taklim Sabilu Tobah ya hanya yang ada di dalam tempat ini, depan masjid sama dalam ini. Itu murni yang memang miliknya majelis. Mulai sorsengon, lapangan, jalan raya, perempatan itu bukan miliknya majelis, tapi miliknya rental-rental son yang memang ikhlas lillahi ta'ala, datang lebih awal, pulang lebih akhir, hanya mengharapkan keberkahan dari jamaah-jamaah yang ingin tolabul ilmi. Masya Allah, nyantungakne sedaya ingkang khidmah-khidmah niku diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Semoga son-son yang pernah khidmah di Sabilu Tobah, ownernya dinaikkan derajatnya oleh Allah, tim dan krunya dinaikkan derajatnya oleh Allah, dilancarkan rizkinya, dan semoga son-sonnya dijauhkan dari kemaksiatan. Amin Allahumma amin. Sone nggih renorno, enek sing son konser, son horek, enek sing son karnapalan, son sembarang kalir, enek yo sing son jenangan. Jenangan niku tinggi manten-manten niku lho. Sinten mawon ketika malam Selasa ini akan disambut dengan baik. Semampu kita, siapapun, memiliki latar belakang apapun, sependosa apapun, di tempat ini insya Allah panjenengan sinten mawon bareng, asalkan keburukan atau kemaksiatan yang kita lakukan di rumah tidak dibawa ke majelis. Gus nek maling pengen melok ngaji ning Sabilu Tobah napa bareng? Oleh, pokoke wayah nyolong aja ning majelis. Gus nek tukang nyuluh bojone tanggane melok ngaji ning Sabilu Tobah napa bareng? Bareng. Pokok ora golek rondo ning majelis. Tukang mabuk, narkoba ingin datang ke majelis apa boleh? Malam Selasa Gus, boleh. Tapi ketika narkobanya, mirasnya atau maksiatnya dibawa ke majelis, jangan. Itu mengotori rumah kedua kita semua. Maka dari itu majelis ini rumah siapapun asalkan kebiasaan buruknya atau kemaksiatannya tidak dibawa ke tempat ini. Insya Allah siapa saja, entah itu yang sudah baik, belum baik atau proses baik, siapapun akan kita sambut dengan baik. Ahlan wa sahlan bihudurikum, sugeng rawuh panjenengan sedaya. Mugi-mugi teman-teman semuanya yang khidmah ini senantiasa istiqomah. Alhamdulillah, matur suwun rawuhe panjenengan sedaya. Dan saya yakin jenengan yang datang jauh-jauh ke sini itu pasti saya yakin lebih mulia di hadapan Allah daripada diri saya. Kula niki kan mek dilalah alhamdulillah entuk kanca sinau, entuk kanca ngaji. Dan saya bukan ulama senes gurune panjenengan. Wong kula yo cek enom koyo ngene, cek unyu-unyu. Nah, pone nek rangge jas ngene kan jen ketok enom. Kaya ngesore Margono kacek 20 tahun. Jadi Margono ketok towek, aku ketok cilik, bagus. Ya dilem-lem dhewe. Bojone ya ora ngelem, Margono ya ora ngelem, dilem-lem dhewe. Alhamdulillah. Bahkan malam hari ini ada 10 rental son yang ikut khidmah. Niki Masya Allah. Budale awal, mulie akhir, mulih ranggo duit. Khidmah teng mriki Masya Allah. Nyan pangestoni nyan dongakne nggih. Wonten Silvana Audio, FD Musik, FN Sound, Glidik Audio, Santara Audio, Kartijaya, AK Musik Barokah Audio, Triple Boy Audio, ST Pro Audio. Pangestune panjenengan mugi-mugi son-son niki barokah. Alhamdulillah, Masya Allah, luar biasa. Bahkan semangat ngajinya para jamaah setia Sabilu Tobah itu luar biasa. Tidak kenal hujan, bahkan wau Jawa
Bahkan dik wingi kula niku nembe ngaji teng Ngunut. Ngunut niku sebrange Kali Brantas niki. Jadi jenengan biasanya kalau naik kereta turun Pasar Ngunut, antara Ngunut dengan Pondok Mambaul Hikam 2 atau Markas Sabilul Taubah ini jaraknya tidak jauh. Hanya terpisah Sungai Brantas, Kali Brantas. Ya. Wau dalu alhamdulillah kula ngaos teng mriku. Malih cethuk jamaah biasane ngaji ning prapatan mriku. Istiqomah enek 3 tahun, enek sing 4 tahun dan sebagainya. Bahkan enten sing Senin niku ya poso, nggawa bontrot bukane teng prapatan mriku. Ngoten niku sing jenengan raosne napa, Bu? Pokoke ayem, Gus. Pokoke ayem. Bahkan kadang ning omah rawani ngombe kopi krana asam lambung, ning kene enek kopi gratis diombe. Aman jarene. Kok iso? Bar ngoten enek sing lucu, wau dalu niku kula tangleti. Sikile asam urat, ya to, Mbak. Dengkule lara. Lah terus pripun to, Bu? Nganu koncone nyaut, jenengan idoni Gus. Waduh. Lah iki iso viral aku malahan. Iki kok aku dilokne wah diidoni gus-gusan ngono malah repot. Masya Allah. Dadi nggih mboten sampe lah nek diidoni nggih to. Disuwuk ngono ae. Engko nek ra kenek dibenakne ya dipethil ngono ae. Lah nggih. Tapi alhamdulillah jamaah-jamaah ini luar biasa. Dan saya sampai detik ini saya yakin jadwal saya itu penuh, kegiatan saya penuh. Bahkan yang ada di pikiran saya niku ya penuh, sembarang kalir. Tapi kalau kok iso sehat, iso kuat, saya yakin itu semua karena doa-doa dari orang-orang yang tulus, dari para jamaah Sabilul Taubah. Karena kalau yakin nek jenengan pas mriki kok kula niki mboten nenten napa kula sakit ngono kan mesti gelo. Kadung adoh kok Sumatera, kadung adoh kok Sulawesi, kok Kalimantan. Mosok Gusti ra hadir. Akhir karo Gusti Allah malah disuntik sehat. Sehat terus. Kula malah percaya tibakno garangan ini ndonga ya mandi. Lah, alhamdulillah dan malam hari ini luar biasa. Kathah tamu-tamunipun yang orang hebat-hebat, terutama ini ada sahabat setia saya, ST Nyel, Jalur Madura, Tretan Tibi. Nah, Tretan Tibi itu apa artinya? Saudara sendiri. Lora Abdul Zubair, masya Allah, biasanya niku teng Sorsengon, teng lapangan, kadang kalih Satgas Dalam, kadang duka teng pundi kula nggih mboten ngertos, kadang namung teng dalem niku sungkem bunyai tok, kalih biasane panggih kula, Gus saya tak kumpul sama teman-teman. Bahkan niki wau malah jagongi santri-santri pondok mriki, masya Allah. Niki sakniki malah teng ajeng dampar nyuwun sewu lho Lora. Lora Abdul Zubair ini pengasuh pondok Nurul Khalil Bangkalan. Beliau canggahnya Syekhuna Khalil Bangkalan. Santrinya di rumah ribuan. Mulai zaman ayah beliau, sekarang diteruskan beliau dengan saudara-saudaranya, santrinya ribuan. Kula nate mriko niku putra-putri sekitar 6.000, bisa lebih. Pondoknya lantai 4, lantai 5 dan sebagainya. Masya Allah, teng mriki purun ngrencangi kula ngopeni garangan-garangan. Masya Allah. Luar biasa Lora Abdul Zubair ini. Ini kesayangannya Bunyai beliau ini juga, kesayangannya Bunyai, masya Allah nih Lora Abdul Zubair, pangestune doakan Lora Abdul Zubair ini terus diberi kesehatan lahir batin. Ini tadi tak tanya katanya, kenapa Lora kok di situ? Saya jadi sungkan ini Lora, lebih sepuh Lora, beliau juga canggahnya, masya Allah ulama yang ternama bahkan yang mencetak para ulama-ulama. Ya para guru-guru kita, masya Allah, ini menunjukkan betapa tawaduknya beliau, masya Allah. Tapi saya yakin man tawadhu alillah rafa'ahullah. Barang siapa yang tawadhu andap asor karena Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah dia akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Lora dinaikkan derajatnya oleh Allah. Bahkan beliau kadang pulang ke Bangkalan. Langsung malam itu kadang pulang, Gus karena subuh saya harus ngimami. Bayangkan jam 1, setengah 2 dari Blitar ke Bangkalan, langsung ngimami santrinya, masya Allah. Semoga terus sehat Lora, masya Allah. Dan rezekinya unlimited. Putranya berapa Lora?
7, Masya Allah. Jadi putranya Lora ini 7, mau digenepi 10. Wah, ning sampai ampun-ampun nyerah Lora ya. Wah, aduh istimewa Lora ini sahabat dekat saya. Bahkan sampai kaosnya itu Sabilu Toba, jaketnya Sabilu Toba, sarungnya Sabilu Toba, luar biasa. Serbannya itu dari saya, sampai ditulisi dijahit Gus Ikdam. Katanya biar tidak digosok yang lain itu. Karena banyak yang mau nyuri katanya. Karena itu serban dari saya, Masya Allah. Semoga doakan saya bersama Lora Abdullah Zubair. Ini doakan saya itu menjadi saudara Teretan TV dunyan wa ukhron, dunia akhirat. Nah, Masya Allah istimewa. Tenang Lora, mengiteng surga kamar ya ide jejer. Nah, tapi nek jenengan madosi Margono tebe mruwi kok ngarep lawang ngoten. Nggih, mbuh wingko mlebu dhisik apa ora ngono. Tenangno, tapi engko tak goleki awakmu. Ora nek awakmu ya ora rame. Heeh. Ya nggih. Ya kala-kala aku ya goleki Margono lah. No nyilih reke kan dek ning neraka. Ora. Alhamdulillah. Surga. Ya kabeh iki mampir diluk ngono lho, mampir diluk kabeh engko mestian. Alhamdulillah. Ini di kiri saya itu ada Pak siapa jenengan? Pak Didai. Ini ketua Forkom Jurnalis Nahdliyin FJN. Jadi Forkom Jurnalis Nahdliyin itu ya tugasnya apa ya Pak Didai? Pak Didai. Ya, menulis, menyebarkan narasi positif. Lah kita ini konten-konten kreator itu harus belajar dari Pak Didai. Beliau ini jurnalis Nahdliyin. Jadi yang diviralkan atau yang diupload entah itu Instagram, TikTok, Facebook atau sosial media yang lain ya Pak Dide. Ini tentang dakwah, dawuh-dawuhnya guru-guru kita, masaih-masaih Nahdliyin dan sebagainya. Ini harus belajar ke beliau. Dan ketika itu dibaca seseorang kemudian bermanfaat untuk hidup seseorang, Pak Dide ini akan mendapatkan jariahnya. Masya Allah, doakan semoga Pak Dide senantiasa diberi kesehatan dan kelancaran dalam setiap langkah kebaikannya. Amin Allahumma amin. Ada 9 orang. Ini ikut semua. Rumahnya mana saja itu? Jombang. Jenengan Pak Dide? Surabaya. Jenengan? Oh Surabaya. Sumenep. Wah Sumenep. Bangkalan. Sumenep. Madura. Teretan TV ya. Benar. Apa wi? Awan jenengan. Alah apa dol-dol wing omah. Tak nggih mainan kene wing malah. Alhamdulillah. Ini Pak Dide ini. Ya kita harus belajar ke beliau. Jadi istimewanya di Sabilu Toba gini. Tidak hanya panjenengan itu bisa belajar ke saya atau saya yang baca kitab, tapi belajar ke Pak Dide. Nanti siapa yang saya panggil mungkin dari kisah hidupnya atau apa kita bisa belajar bersama. Jadi belajar. Wong kadang awake dhewe iso belajar sabar, eruh sabare wong liya. Awake dhewe iso belajar nrimo, eruh nrimone wong liya. Yang jelas yang tidak baik adalah mengukur nikmatnya dengan kenikmatan orang lain. Lah iki baru gak bener. Ngoten. Pun alhamdulillah, makasih Pak Dide dan teman-teman. Semoga perjuangan panjenengan membawa barokah dan diberi kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini belakang saya ada Abah Yasin, delik ning beri kursi, ketua BPC. Jadi wis ngeten iki nek malam Selasa iki wonge lengkap, semua kalangan. Abah Yasin ini ketua perkumpulan Pajero BPC, singkatan dari Blitar Pajero Community. Umure wis pirang-pirang tahun. Dadi sing duwe Pajero sak Blitar. Ini putranya Mas Rama, seragam ini. Seragam wis istimewa. Couple. Iki yo Abah Yasin yo single lho iki. Single mulane bagus ya ketok enom ngono. Abah Yasin dagangan. Ibu bagus iso karo putrane ketok sak umuran iki lho, bingung ya dhewe. Pun dangu Bah, 2 tahun enten nggih Bah ngaji teng mriki Bah. Lebih nggih. 3 tahun Abah Yasin iki. Iki yo jos, pemudane mbiyen jos. Nggonoe pedhot. Abah Yasin ini gaul banget Abah Yasin ini Pak Dide. Dan alhamdulillah ini yang pakai kacamata tidak asing lagi. Beliau yang
itu kemarin menasihati kita bahwasanya kita itu tercipta dari gimana kemarin? Kita itu apa tuh kayak? Kita itu tercipta dari sandiwara tapi hidup kita tidak bersandiwara. Apa ngono kayak? Ini Pak Tarsan ya. Pak Tarsan. Ini legendaris zamannya apa Pak Tarsan Rin? Sri Mulat menangi jenengan. Nah, sehat saat ini umur pinten Pak Tarsan? 80 lebih berapa bulan? 80 lebih berapa bulan tapi ketok nom ya. April. Putrane pinten punan Pak Tarsan? Satu. Istri. Istri perempuan semua aja ini malah. Budrek kayak dhewe. Sri Mulat ya Pak. Pak Tarsan Sri Mulat. Wis ngeten iki jan random to nek malam Selasa nggih ngeten iki mulakno hadroane ya digawe gron nek malam Selasa. Nanti kalau malam Jumat Banjari. Notone priki prik. Ngono kuwi. Nek malam Selasa ini setelane nggono, base sampai mlebu dalem suarane. Gejoh-gejoh ngene iki hardcore. Wis ya wis penting wong-wong seneng karena ya itu semua kalangan niku wau. Kalau malam Selasa nggih mohon maaf. Makanya orang yang belum pernah datang ke Sabilu Toba kalau hanya nonton potongan-potongan ya pasti nanti bermasalah. Salah paham. Kayak piye kok ngene. Iku wis biasa, enggak apa-apa. Mau gimana lagi? Mau menjelaskan ke seseorang yang tidak tahu kebenarannya ya gimana lagi. Ini Pak Tarsan matur suwun jauh-jauh dari Jakarta nggih niku. Bawa saudara dari Samarinda. Pengen mriki sanjange. Akhirnya kali Pak Tarsan diterni, Masya Allah. Yang sebelahnya ini adalah Mas Indro, Lampung Timur. Ini yang jadwalnya 21 Desember, 21 Desember. Namanya Mas Indro, Lampung Timur. Jadi 20 kan saya di Lampung Timur ning ST Lampung. ST Lampung Timur ya toh, Sabilu Toba Lampung Timur. Daerah ngendi? Sidoarjo. Nek omahe sampean? Karyatani. Jadi hari pertama ning Sidoarjo, hari kedua ning Karyatani. Ngoten niku sing omahe Lampung. Lah jenengan sing omahe kene mangkat to ora apa-apa. Numpak pedah motor nek iso. Diomongi ngengkel kok. Ya toh. Dan itu yang sebelahnya Mas Indro ini beliau Mas Waza, putranya Romo Suroso, Gundang Legi, Malang. Beliau berarti kalau di santri Embongan sebagai pengasuh. Nah, Mas Waza ini pengasuhnya santri Embongan. Jadi teng Malang Gundang Legi niku enten majelis lah. Majelis santri Embongan. Santri Embongan Indonesia. Jadi nggih bocah-bocah ning dalan dan sebagainya. Ya wis wong reno-reno. Sangar-sangar. Danu sudah pernah ke sana? Oh, sering ketemu dengan santri-santri Embongan. Oh, kamu sudah datang Badol? Kowe santri apa kowe? Badol santri ses iki. Santri ses. Danu sering ketemu dengan santri-santri Embongan. Ini Mas Waza. Putranya Abah Romo Suroso. Oh bener ya? Nggih, Gundang Legi. Wis rono-rono ngeten niki. Niki enek jamaah sing kok Lampung. Endine? Temanggung. Pati. Gresik. Sumatera. Jember. Hah? Dawa. Jawa Barat. Jabar kamu? Oh ya, nanti coba nanti tak panggil. Wah, bawa tongkat ini. Musafir. Musafir kok ora enek wong ngebis ae sanoe. Musafir tenan ora mlaku ora maksudnya ngono. Ora enek wong numpak Grab ae. Ya nanti kita tanya nanti ya. Sekarang santai. Nggih ngeten iki nek malam Selasa nggih ngeten iki. Enek sing karo ngrokok, karo napa wis bene. Alhamdulillah wong iya reno-reno. Dikir sik apa ngaji? Yo kaya biasane istiqomah zikir la ilaha illallah al malikul hakul mubin.
Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng kabeh melok muni atine gen urip adzikru hayatul qalbi. Tiyang niku nek purun dzikir atine urip. Wong nek atine urip golek ngilmu penak, ngibadah penak, nyambut gawe penak. Ngoten. Nggo, sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad. La ilaha illallah al-haqqul Muhammadur Rasul Shadiqul wa semoga kita semua ditakdir oleh Allah menjadi orang yang selamat dunia akhirat, beruntung dunia akhirat, dan kelak berakhir dengan husnul khotimah. Alhamdulillah, Masya Allah. Panjenengan sedaya niki piantun ingkang beruntung, orang-orang yang beruntung. Karena apa? Alhamdulillah, sesibuk apapun diri kita, apapun profesi kita, alhamdulillah kita itu masih ditakdir untuk mencari ilmu, terdorong. Mbuh enek sing mangkat dhewe, rombongan, urunan dan sebagainya. Tapi kembali lagi, ketika mengingat apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am, "Fa may yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam." Orang yang dipilih oleh Allah untuk mendapatkan petunjuk, orang yang dipilih oleh Allah yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dia itu akan diberi kelapangan dada untuk mempelajari agama Islam. Nah itu bisa dikategorikan kayak panjenengan semua yang semangat datang ke sini, bahkan ngapunten tempatnya juga belum begitu nyaman banget. Ada yang duduk di aspal, di paving, bahkan di tanah, di bawah pohon dan sebagainya. Jenengan semangat seperti ini insya Allah akan menjadi tanda bahwasanya panjenengan semua ini adalah orang-orang pilihan yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Wong ini untuk petunjuk kok Gusti Allah ya mesti penak, mesti toto. Wong nek ra entuk petunjuk ya repot. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Beda lagi kalau orang itu tidak mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, hatinya sempit, hatinya sesak. Melihat pengajian tidak tertarik, melihat orang belajar tidak tertarik, melihat sholawatan tidak tertarik. Ka'annama yas'adu fis sama, seakan-akan dia itu mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Lah maka dari itu kita itu alhamdulillah, ini salah satu nikmat yang luar biasa. Mungkin jenengan kehilangan bensin, kehilangan 10.000, 20.000 atau bahkan yang rombongan ziarah wali berapa ratus ribu atau bahkan jutaan, kemudian mampir ke sini, ini adalah salah satu nikmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo ngaos kitab kuning riyen nggih. Liridho ila wa syafaati Rasulullah wa karamatil auliya wa ma'unatil ulama ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i masyayikhina ya Allah. Wa ila hadrati mu'alif hadzal kitab. Wonten halaman 3 kitab Fadhailul Ibadah. Jadi ini bab awal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bil umi fid dharain amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-awwalu utawi kang awal iku kitabul ilmi, kitab nerangake ngilmu. Dadi jenengan kan mriki niate golek ngilmu, niate nglakoni perintahe Gusti Allah. Lah alhamdulillah dalu niki pas memang candake niki tentang kitab nerang ilmu. Lah di dalam kitab menjelaskan ilmu ini
Wa fiha lan iku ing dalam kitab salah satu abwabin utawi telu pira-pira bab. Babi fadilatil ilmi rupane bab keutamaane ilmu. Wa babi fadilatit ta'alumi lan bab nerangake keutamaane belajar. Wa babi fadilatit ta'limi lan bab keutamaane mulang. Jadi dalam kitabul ilmi niki terbagi menjadi 3 bab. Wonten bab sing nerangne kautamaane ilmu. Apa ae to keutamaane ilmu? Apa to istimewane wong nek duwe ilmu? Apa to pentinge wong ki ngaji? Duwe ilmu, lah kuncine gen duwe ilmu kan ngaji. Ya iya apa keutamaane nek duwe ilmu ya apa? Ae dhewe niku gen tambah semangat. Wong iki gen duwe semangat ngaji senajan titik-titik ditelateni ngoten niku. Lah niki sing pertama mungkin jelasne tentang keutamaane ilmu. Sing nomor loro benjing nek niki bab keutamaane ilmu pun mantun niki wonten bab nerangne keutamaane belajar, keutamaane golek ilmu. Lah mungkin nek bab golek ilmu iki wis mari ana bab babi fadilatit ta'lim. Ya iki bab nerangne keutamaane mulang mengajar. Al awalu utai kang awal iku babi fadilatil ilmi bab keutamaane ilmu. Wa fiha lan iku ing dalem fadilatil ilmi ayatun utawi pira-pira ayat wa ahbarun lan pira-pira hadis wa atharun lan pira-pira dawe sahabat. Nah, tentang keutamaan ilmu niku ana kalane ingkang dijelasaken saking ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala mendhet saking Al-Qur'an. Ana kalane saking dawuh-dawuhipun Rasulullah artosipun hadis. Ana kalane athar dawuhipun para sahabat pendereke Rasulullah. Kala dawuh sapa Imam Abu Hamidin rupane Imam Abu Hamid Al-Ghazali kang bangsa Ghazali fil Ihya'i ing dalem kitab Ihya Ulumuddin. Syawahiduha minal Qur'an ing dawuh syawahiduha minal Qur'an ila akhirih. Syawahiduha utawi pira-pira dalile fadilah minal Qur'ani saking Al-Qur'an iku qauluhu dawe Allah azza wa jalla. Azza mahlur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah. Lah niki sing pertama niki mendhet saking dawuhipun Allah Subhanahu wa taala artosipun saking Al-Qur'an. Syahidallahu annahu la ilaha illa syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikah wa ulul ilmi qaiman bil qisti ing dawuh syahidallahu ila akhir. Syahida nekseni sapa Allah annahu ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud illa huwa angin Allah wal malaikatu lan nekseni sapa malaikat wa ulul ilmi lan wong kang anduweni ilmu qaiman hale kang jumeneng bil qisti kelawan adil. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah yang wajib disembah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Begitu juga para malaikat juga bersaksi. Lah kemudian para orang-orang yang memiliki ilmu juga bersaksi sedemikian bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Ya. Fandur mongko angen-angen sapa sira kaifa hale kaya apa. Bada'a subhanahu wa ta'ala ngawiti sapa Allah Subhanahu wa ta'ala binafsihi kelawan dzati Allah wa tsanna lan ngaping pindoni sapa Allah bil malaikati kelawan malaikat wa salasalan ngaping teloni sapa Allah bi ahlil ilmi kelawan wong kang duweni ilmu. Lah fandur
Ayo diangen-angen saka dawuh Gusti Allah niku. Allah Subhanahu wa taala bersaksi bahwasanya ora enek pangeran kejaba Gusti Allah. Begitu juga para malaikat, orang yang memiliki ilmu juga bersaksi sedemikian. Lah, dawuh Gusti Allah niki berurutan ket mulai Gusti Allah mariki malaikat, mariki wong sing duwe ngilmu kados ngeten niki. Artosipun kedudukane menungso sing duwe ilmu niki wau diseleh sakwise disebut nih kalau Gusti Allah diseleh ning sakwise malaikat. Ini betapa mulianya. Jadi mari Gusti Allah nyebut dzate piyambak. Kemudian wasanna bil malaikah. Yang kedua Allah menyebutkan malaikat. Yang ketiga wasalasa bi ahli ilmi. Allah kemudian menyebutkan orang yang memiliki ilmu. Artinya kedudukane wong sing duwe ilmu itu dhuwur banget. Sang sore malaikat, masya Allah, luar biasa. Mulane kaya awake dhewe kudu semangat, piye carane awake dhewe ngaji. Lho kula niki tapi goblok Gus, dibolan baleni. Mutolaah terus, sawir, belajar bareng-bareng dan sebagainya. Dilokne wong, cek kleru dilokne wong, belajar terus. Karena kalau memang ingin kedudukan yang tinggi, benar-benar tinggi di mata Allah loh. Kan kaya awake dhewe sakniki jek gampang keblinger kedudukan yang tinggi di mata manusia. Biasanya ngoten. Umpamane pengin sugih krana gen diajeni, gen dilem. Tapi kan urung karuan niku mengke di mata Gusti Allah. Tapi nek duwe ilmu nalikane wong kuwi mang ditakdir sugih, ya orang tersebut pasti akan mampu memanfaatkan kekayaannya itu dengan baik. Mungkin dermawan, mungkin wakaf, mungkin jariyah, mungkin yo nggih duafa, nggih fuqara wal masakin dan sebagainya. Tapi nek diwisikne mek pengen dilem wong populer, dilem kondang, malah ra duwe ilmu repot, bahaya, keimanane ra kuat yo bahaya. Kaya go sidam ngene bahaya. Rondo-rondo ndusel kabeh. Keimanane tipis ngono bahaya. Gek mbok-mbok yo meh expired kabeh. Nah, mulane ngaji niku penting banget. Bentengi awake penting banget, dan itu nanti ketika ilmune panjenengan bertambah, kedudukane panjenengan wonten ngarsanipun Allah niku juga tambah. Dan targete awake dhewe iki piye mulya ning ngarsane Gusti Allah. Gimana mulia di sisi Allah. Walaupun mungkin di mata manusia dia biasa-biasa saja. Dan kita dari dulu itu sudah sering keprank. Ana wong mulya ning sisine Gusti Allah, tapi wonge ning ngarepe menungso biasa-biasa ae. Dilalah mulya ning sisine Gusti Allah krana bektine karo wong tuane, duwe ilmu, tulus karo wong tuane dan sebagainya. Kaya ceritane Uwais Al-Qarni, wali kasih Gusti Allah, gak duwe apa-apa, tukang ngangon wedhus. Mari kuwi ibuke pengen teng Mekah, wis mek latihan, kadang gendongi wedhus, gendongi apa mek ngramut tiyang sepahe, tibakno wimulya. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh teng sahabat-sahabat engko nek enek wis Al-Qarni rene njaluk donga. Njaluk donga wi kekasih Gusti Allah. Lha mulya ning ngarsane Gusti Allah, padahal ning ngarepe menungso-menungso iki kaya biasa. Kaya gak duwe apa-apa. Lah saiki enek wong ra duwe apa-apa ngono ya dinyek. Gitu. Wayah buwuh nekani manten ngono gelangi titik ngono ya. Mriko makmin jenengan mriko ae. Nyisih awar isa-isaan mriko kowe. Repot. Aja sampe ngoten niku. Iso kecilik awake dhewe. Wa nahika lan nyukupi ing sira. Bihadza apa bihadza kelawan ikilah dalil. Apane syarifan, apane syarofan. Kamulyane, wa fadlan lan kautamaane, wa jalaan lan pertelone, wa nablan lan agunge. Lah teng mriki sudah cukup menunjukkan bahwasanya kemuliaan orang yang memiliki ilmu. Jadi Gusti Allah mari nyebut zate Gusti Allah yang bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah itu tadi. Kemudian Allah menyebutkan malaikat, kemudian wong sing duwe ilmu. Lah niki pun cukup untuk menunjukkan bahwasanya mulyane. Lha ning ngesore malaikat plus.
malaikat iki ora duwe nafsu kok, ora tau maksiat kok. Malaikat iki makhluk manut banget kok malaikat. Bahkan jenengan nek wong apik ngono kan kok lokne biyane. Kok semantani to. Jane wong apa malaikat to. Karena saking amanjen apike malaikat niku wau. Lah kedudukane wong duwe ilmu ngesore pas. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala. Terus saking istimewanya orang yang memiliki ilmu, Allah Subhanahu wa taala juga berjanji, yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat, ing dawuh yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Yarfa' ngangkat sapa Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin minkum saking sira kabeh walladzina lan wong akeh utu kang den paringi sapa alladzin al ilma ing ilmu darajatan ing pira-pira derajat. Allah Subhanahu wa taala janji sapa wong sing beriman lan berilmu niki bakal diangkat derajate beberapa derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah wonten ayat niki dikomentari ayat niki qala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma lil ulama'i ing dawuh lil ulama'i darajatun ila akhirih. Lil ulama'i iku tetep keduwe pira-pira wong kang duweni ilmu darajatun utawi pira-pira derajat fauqal mukminina ing dalem dhuwure pira-pira wong mukmin bisab aimiatin kelawan kacek 700 apane darajatan derajate. Apane darajatan derajate. Lah wonten dawuhipun Allah yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat. Wong sing beriman lan berilmu diunggahne derajate beberapa derajat. Imam Ibnu Abbas mengomentari ayat ini bahwasanya ulama wong-wong sing duwe ilmu, al ulama warasatul anbiya, ulama sing pewarise nabi niku wau, ulama niku wau diunggahne derajate beberapa derajat. Bahkan di atasnya orang beriman yang mana jaraknya utawa kacek iki bahasa Indonesiane apa? Selisihnya itu 700 derajat. Jadi dawuh Ibnu Abbas kacek atau selisihnya orang yang beriman dengan orang yang berilmu, ulama niki wau, ulama niki diunggahne luweh dhuwur 700 derajat. Lebih tinggi 700 derajat daripada orang yang beriman. Jadi beriman niki lho, wong beriman niki nek stop to. Ya beriman iki rena-rena ya iman karo Gusti Allah, iman karo Rasulullah, wis rukun iman kabeh. Bar ngoten nek beriman niki ya iso nglakoni maksude. Ya ora kena maksiat dan sebagainya. Lah kemudian nek dibanding nek karo wong sing duwe ilmu, maksudnya duwe ilmu nang mriki ora kok mek gur pinter iso maca terus ceramah pidato munggah panggung bendina kaya Gus Ikdam mboten. Maksudnya duwe ilmu teng mriki ilmune amaliyah, artinya ilmunya juga diamalkan. Mulakno setitik mawon. Saya tidak pernah merasa lebih mulia daripada panjenengan semua. Bisa jadi saya yang membaca kitab ini bisa jadi hanya mampu menjalankan beberapa persen dari yang saya baca. Tapi siapa tahu jenengan yang mendengarkan dengan tulus, niat dengan ikhlas, niat akhirat, siapa tahu. Jenengan itu lebih baik, lebih mampu mengamalkan daripada saya. Nah itu. Bahkan itu sudah teruji beberapa waktu kaya kula niku dilalah lali. Padahal kula ya tau ngaji. Wah ganjarane salat qobliyah subuh niki luar biasa. Dilalah dijak jamaah kalih Lora Abdul Zubair. Padahal kula ya ngaji yo nerangne wah menggebu-gebu. Ganjarane pira, potensi apa dan sebagainya. Masya Allah. Dilalah kula ya lali. Lora niki malah salat qobliyah dulu Gus. Wah, eman-eman lho. Padahal beliau yang mendengarkan, tapi beliau bisa mengamalkan. Nah, ukurannya yang dimaksud ulama teng mriki adalah orang-orang yang memiliki ilmu dan kemudian ya mampu mengamalkan.
Aja bareng jenengane mek nggo mun nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Jenengan kadang mek nggo mun pengen piye carane anakku iki kudu hafid, piye anakku iki kudu apal iki, apal iki. Nggih nyuwun sewu nggih niku sae. Tapi tendensi keberhasilan suatu ilmu itu ketika ilmu itu sekecil apapun mampu dia amalkan. Diterangne halal haram, ya iso ngindari tenan. Ya iso tolabul halal tenan, ngoten lho. Dadi ora kok baru mek wis. Umpamane kaya Gus Idam ning panggung ngarep karo pejabat karo garangan umpamane iso. Bukan ngoten niku. Bukan ngoten niku. Mulakno ulama-ulama ngoten niku nggih luar biasa, luar biasa. Lah, kedudukan orang yang beriman dengan orang yang berilmu iki selisihe 700 derajat. Terus tak lanjutin nek. Ma utai derajat baina darajata ini kang ing dalem antarane derajat loro iku masiratu khamsi mi'ati amin pelakon 500 tahun yang mana derajatnya jaraknya derajat satu dengan derajat yang lain iki kaya perjalanan 500 tahun kaya ngene lho wong duwe ilmu mulakno pengen mboten jenengan niku dadi wong sing berilmu utawa duwe anak sing duwe ilmu pengen apa mboten? Ya iki lho. Terus sakniki ngeten iki lho. Ayat yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma darajat kalian Ibnu Abbas dikomentari ngeten iki. Artosipun ulama niku wong sing duwe ilmu niku diunggahne derajatnya karo Gusti Allah bahkan jaraknya 700 derajat lebih tinggi bahkan jaraknya setiap satu derajat itu kaya perjalanan 500 tahun iki janjine Gusti Allah mulyakne ulama lah terus saiki ning donya ana wong sungkem ulama jerene feodalis biar lucu lah Gusti Allah arep mulyakne kok ide mulyakne ra oleh. Paham? Bulat? Gusti Allah iki arep munggahne derajat wong sing duwe ilmu. Ana Mbah Yai. Aide sungkem, aide ndiprok. Ukurane pokok tidak berlebihan kan santri juga paham. Pokok cara munduk ya ora sampai ngluwi kaya rukuke wayah salat dan sebagainya. Lah wong Gusti Allah iki lho mulyakne. Mulyakne makane enek santri Mbah Yai ini resik-resik dijaluk sapune ana Mbah Yai ngudeg luluan ning pondok dijaluk karo santrine pun kula mawon Mbah Yai Mbah Yai nggawa sandal dhewe utawa numpak motor dhewe pun kula bonceng mawon Mbah Yai ini bentuk memuliakannya santri terhadap ulama-ulamanya Allah lah wong Allah saja kelak juga akan memuliakan bahkan akan mengangkat 700 derajat daripada orang yang beriman. Wong mukmin. Padahal wong mukmin wis top koyo ngono. Wong duwe iman iki top no mboten. Wong bahkan targete ae dhewe iki salah satunya piye carane mati nggawa iman, mati nggawa Islam dalam kurung husnul khotimah. Tapi ternyata ketika orang memiliki ilmu sak ndure wong beriman munggahe 700 derajat nek munggahne Gusti Allah Masya Allah kayak ngono iki lho tenan kondang fis sama wal ard kondang ning langit kondang ning bumi wah istimewa mulakno kula niku Masya Allah kula sadar kula niki nek wong ora pinter sadar nek wong ora apik kula niku nek santri mondok ngono mesti gak kuat. Nyuwun sewu, ora kok sok sugih ngono ora. Kadang duwe ku pira tak sangoni. Sampun Gus mboten bapake nyawuri mboten kula milik muga-muga anakku sok ya gelem nyantri, anakku gelem mondok. Ya Gus Idam lho sing ilmune mek ngene-ngene ae. Gus kelas CT ngeten iki lho, masyaallah. Barokah ilmu, barokah ulama, barokah sungkem kiai, barokah nderekne kiai, Masya Allah. Meh ben bengi lumbrah omah kuwi ra usah hadang, ra usah masak, aku panggah iso mangan.
Bener no mboten? Lah ning dindi diopeni wong. Cara jenengan tak parani ngono kira-kira muasak dadak ora? Muasak dadak. Masak dadak wingko wedhus e mlaku kok bleh paling. Nggih to? Kuwi jek Gus Ikdam. Iki jek Gus Ikdam. Mulakno abahe Imam Ghazali niku masyaallah nek wong alim niku demen banget. Demen banget. Dan ini bukan doktrin. Ini ada ayatnya, ini ada tafsirannya. Jadi ora kok awur-awuran. Jenengan ora usah grogi. Sekarang banyak orang itu mulai masuk sosial media, berbicara seenaknya sendiri. Ya toh? Bahkan ulama diadu domba. Wah, bahaya lho iki lho. Gusti Allah lho gatine karo ulama, gatine karo wong sing duwe ilmu diunggahne 700 derajat. Jarake derajat siji karo siji iki lho. Perjalanan 500 iso mbayangne. Perjalanan 500 tahun. Lah wong jenengan umurmu iso sampai 100 lho mlebu koran pisan. Viral, ya ora? Nggih wong 40.000 otak watuk. Ya toh? Lah iki jarake per derajat iki kaya perjalanan 500 tahun. Mulakno ya Allah. Jamaah Sabilul Toobah dimanapun berada. Kaya ngene lho Gusti Allah gatine karo ulama iki kaya ngene iki lho. Karo wong duwe ilmu iki kaya ngene. Bener ae dhewe iki jek bajingan. Bener ae dhewe iki jek bejat. Bener ae dhewe iki jek ahli maksiat. Tapi satu yang paling penting. Cocok tidak cocok kita dengan ulama, jangan sampai kita ikut ngerasani ulama, wani ngujat ulama, apa maneh adu domba ulama. Apalagi hanya karena sekedar masalah politik. Ora sumbut oleh karo kualate. Gak usah melok-melok. Gus, tapi kula gak seneng kali niku. Gak usah kok undang. Pomo kowe pancen ra seneng tenan, wong ngaji ya ora usah teko. Wis ngono tok. Enggak usah jariah kata-kata, jariah apa untuk menghujat para ulama. Yang ulama tenan loh. Wis contoh kalau di Jawa Timur, ulama-ulama yang harus kita jaga siapa? Mbah Yai Anwar Mansur Lirboyo. Mbah Yai Nurul Huda Jazuli. Ploso. Ulama-ulama sepuh. Jogo, Pak. Jogo tenan, pun leres. Ya mulakno masyaallah, wong-wong sing ngaji jan ngertos santri-santri. Ketika ulama itu disenggol, wah hati kok dibeset. Hati kok dibeset. Bener berarti kamu itu bagus kalau seperti itu. Wah, kok barno lho wong sing ra ngaji ya mesti muni ngene. Wah, kowe fanatik. Kowe doktrin, kowe feodalis, enggak masalah. Enggak masalah, ora usah khawatir wong dhewe iki nek tandensine. Ya toh, ngerti dhewe toh. Niki kula ora ngawur nek kitabe nggih toh. Gusti Allah mawon arep mulyakne kaya ngono. Lah nek awake dhewe ra mulyakne kecilik. Awake dhewe kecilik sesuk roh masyaallah ulama-ulama iki dikek kamar VIP ning surga. Ki awake dhewe biyen kadung melok-melok maidu. Wah iso kowah. Dilalah bagian resik-resik sapi teng, tapi ora apa-apa ngono-ngono ya ning surga. Mulane kula muni kalih bocah-bocah sing fanatik kalih kula. Kaya margane kan enggak ngerti. Gus sak liyane aku ora ngerti. Lho takonono. Kiai sak liyane aku ya ora ngerti. Mulane umpama ditempukne pengajian harus apa ngono ngiringi ngono mek mlecur ae cangkeme. Krana jerene melok aku tok wis mumet. Bangga diseneni ya kleru kabeh wis mumet dadi gah golek nganu. Tapi tak omongi, no. Kayak contoh waktu anak-anak hadroh ditimbali Mbah Nyai Lailatul Badriyah. Saestunggalipun putrinipun Mbah Yai Jazuli Usman Ploso, muasis Pondok Pesantren Al Falah. Tak omongi garangan-garangan hadroh kuwi iki. Wis ora usah kakek takok, pokok engko nek panggih Mbah Nyai sungkem. Sungkem. Mbah Nyai kersa, alhamdulillah nek mboten kersa sing sopan. Terus ora usah kakek takok, pokoke nek mlaku munduk aja ledah-ledeh. Nggih Gus. Jenenge Margono. Mangke sungkem pun kula suwedhot astonipun. Wah, ya ora ngono kuwi maksude. Lah daripada salah, mungkin nyandukani neh ngono. Lar-lare pun kula sanjangi, sungkem. Munduk.
Mundukmu jarak pirang meter aku ya ngono. Pun sekilo pun delosor niki wau jenenge. Jen ya kentir ngomongi garangan lho ora. Tak omongi ngono kuwi. Krana nek dadak tak dalili ngene iki mesti mumet sirahe. Overses cara montor. Saya kira jebol. Lah daripada ngono kuwi langsung mangkat teng ploso nika langsung. Rene kabeh nggono iki sing tuwek rene. Napa Gus? Seneni neh. Ora, panggih Mbah Nyai sungkem. Sebelum dekat munduk langsung praktek lek ngomongi kakek dalil ngene iki. Wah, majibek sirahe umup malah HIS ke dipetili kocone repot. Wong garang anyel. Ngono kadang sik takok, niku sinten Gus? Guruku. Aku ya wis ngono. Rasa kakek cangkem aku ya ngono. Aku wis ngono kuwi ngomongi garangan aku wis ngono kuwi. Pegel ya ben aku ngono. Engko kadang lagek nek wis dangan ngopi tak jelasne. Nyapa maksudku kok ngono kuwi. Nah, ilmune tak terangne. Ngoten niku. Ya kuwi tak takoni. Mang wis sungkem Mbah Nyai urung? Sampun Gus. Sopan munduk ora kowe, Mang? Aja ledah-ledeh kaya karo aku ngono kae. Mboten, niki wau 100 meter pun delosor jarene. Saking anyele karo aku. Tapi ora ngono kuwi lol aku ya ngono. Tak konokne. Lah krana ya ngene iki, nek awake dhewe ora mulyakne beliau-beliau, wah nek iso ulama-ulama iki gak oleh kesel, Pak. Diman-iman priye beliau-beliau niku sehat, panjang umur. Lho, penting. Karena ulama niku istimewa tenan. Bahkan nek ngrasani ulama niku bahaya, aja melok rasan-rasan. Apa nek kowe banding-bandingne ilmune awake dhewe kadoan, luhumul ulama masmumah. Aja sampai ngrasani ulama, karena daginge ulama kuwi beracun. Bahayani banget. Cara istilah awake dhewe malati. Man sammaha marido wa man akalaha mata. Sapa wonge yang memakan racun maka ya akan rusak hatinya, keberkahan hidupnya. Apa neh wong kuwi mang kok man samaha menuduh menggunjing menuduh ulama tanpa dasar fitnah maka seperti memakan racun. Mari kuwi kok wong kuwi mang nyapa niku mangan dan sebagainya wis rusak, keberkahan hidupnya rusak. Mila masyaallah aja sampai awake dhewe iki macem-macem karo sing jenenge ulama, ngoten nggih, dijogo. Cocok urung cocok ora masalah dan beliau-beliau itu ora target. Kok jenengan cocok apa ora cocok itu bukan target beliau. Beliau ini namung fokus piye carane pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Mulane masyaallah muga-muga jamaah Sabilul Taubah ini tidak hanya ikut-ikutan fenomena saat ini, caci sana, caci sini, ngoten nggih. Mending wayah ngaji, mulai ngaji ya wis, sesuk mergawe neh, niate sing apik. Pun ngoten. Wis istimewa niku. Lah kaya ngene diunggah ning 700 derajat. Lah awake dhewe barno karo ulama arep kon kaya karo kancane. Wah, ya sepurane awake dhewe wong ngaji ya, Pak. Wong ngaji awake dhewe sopan, wedi tenan. Ya alhamdulillah jenengan niku nek jek duwe wedi dilalah panggih kiai sepuh, bunyai sepuh, jenengan kok ning atine wedi. Berarti di dalam hatimu terdapat jiwa kesantrian. Jiwa santri iki enek ning jerone atine panjenengan. Tapi nek jenengan cetok bunyai sepuh, kiai sepuh, selfie. Kene garangan no, estinyel. Wah, roh aku tenan. Jowecek jarak 2 kilo tak jowecek iki. Manuke. Wa qala lan dawuh sapa Allah azza wa jalla. Kul hal yastawi alladziina ya'lamuna wal ladziina la ya'lamun. Kul ngucap sapa sira Muhammad. Hal yastawi ing ucapan hal yastawi ila akhiri. Hal yastawi apa ta padha sapa alladziina wong akeh ya'lamuna kang padha ngerti sapa alladzin waladina lan wong akeh layak lamuna kang ora padha ngerti sapa alladzin. Allah Subhanahu wa taala nggih dawuh ngucap Muhammad apa padha wong sing ngerti karo wong sing ora ngerti. Wong sing duwe ilmu karo ora duwe ilmu ki apa padha ya jelas ora padha to. Lah mila kaya panjenengan iku mulakno nek enek anake ngaji apa piye aja malah
mikir apa-apa. Kadang nek wong tua iki ya lucu. Anake mondok, apalan alfiyah, apalan mriti ngono, apalan akidatul awam apa-apa, wong tuane ben mara sambat. Anake jak mikir utang. Nek ra ngono anake madrasah diniyah, TPQ, TPA ngono wis malah wis engko nek katam gek ndang ra apa-apa, mari iki ngekos ae ra apa-apa. Gurumu iki pancen megelne, aja ngono kuwi, dimotivasi. Pira-pira bejo duwe anak iki gelem ngaji pira-pira bejo. Luqman Hakim niku sampai ndhawuhi putrane kan ngoten niku, ya bunayya, ya anak-anakku, inna dunya bahrun amikun. Sak temene donya iki lautan sing jero, qad gharqa fiha nasun katsirun, akeh wong sing kedelep. Akeh wong sing kedelep ning donya iki dan sekarang terbukti tenanan, nggih mboten. Wong dhuwur jabatane ora kuat keimanane, ilmune ora kandel, iso kedelep. Wong duwite akeh ra kuat keimanane ya iso kedelep. Bojone iso ayu, moning, bodine gitar Spanyol, putihe kaya tembok. Ora kuat keimanane ya iso pertombok. Ya toh? Lah, ilmu penting banget. Maka dari itu, nek jenengan pancen garangan, putuslah mata rantai garangan itu, pesantrenkan anak-anakmu. Kon ngaji. Kon ngaji. Sesuatu apapun kalau pondasinya kuat, mau dibebani apapun pasti akan kuat. Dibebani bondo akeh ngatasi, dibebani jabatan dhuwur ngatasi. Pondasi kudu didhisik. Tapi pondasine kok gemen-gemen, tuwek engko dibebani bondo geplek. Ra kulino nyekel dhuwit, star syndrome, ra duwe ilmu, ra duwe keimanan, weh malah ngrentengi LC. Lah. Duwe mobil apik ngono wis malah atraksi. Duwe dhuwit akeh ngono atraksi. Tapi nek duwe ilmu deloken. Lho, nyun sewu, kayak Gus-gus yang kemudian menjadi ulama, bahkan saat ini menjadi ulama-ulama besar sing sepuh-sepuh ngoten niku. Lah masyaallah beliau-beliau niku duwe rezeki lho nggih bangun pesantren. Ki nyan roh pesantren-pesantren salaf ngono lho. Bayare pira? Ngono jarene karo wong-wong sing ora ngerti bisnis agama. Kok iso bisnis agama? Nek aku iki lho jelas grosir. Dadi ora trimo dodolan, grosir awake dhewe. Wong saiki nerokne gayaku tok rong karo iso ngaji lho wong entuk rezeki. Kon ra grosir piye ya to? Nerokne gayane Gus Idam tok iki lho. Ora usah iso ngaji. Modele kaya aku nerokne gayaku tok ngene iki diundang wong bayaran lho Pak. Poin napa nek rada iso ngaji titik ngono qala ta'ala. Kaifal hal ya akhi? Antum syuhada Allah. Ahlan wa sahlan bi hudurikum ya ngono. Ya jahlun murakab. Wis ngono wis. Lho delok ning ndi wong cosplay Gus Idam ngono ya to. Wong ning karnavalan lho macak kaya aku ki lho sing ngetutne akeh. Kuwi enek sing moro-moro gaya dadi banser dadakan, enek sing moro-moro dadi jebor dadakan. Mulakno nek kiai-kiai aja kok lokne. Ulama-ulama jangan kamu bully, tapi kalau Idam tidak masalah. Aku ijek Gus. Cek Gus ngene iki. Ki yo ngene iki Gus sing garangan ning rapat kualitas. Oh kalau sampai kiai kita kamu katakan pesantren-pesantren salaf yang mencetak kiai itu kamu katakan itu bisnis agama, sakit hati santri ngene iki. Aku ora kenal kiai-kiai, ora ngerti sapa pangeranku. Laulal murabbi ma'ruf tu rabbi, gitu. Tapi nek aku kok lokne bakul agama, ready. Malah tak tambahi, tidak hanya bakul, grosir. Grosir. Lha yo kuwi mang uang gayane niru aku tok ngono lho wis to. Wis, awake dicilikne Mbok Reza iki awake dicilikne rada kuru apa Danu iki kon serbanan ireng ngene iki baru alhamdulillah. Mari Danu ngedekne majelis Sabilu Taubah Kota Blitar. Danu didik-didik alhamdulillah. Ngene kuwi. Ditutne wong iki. Lha tenanan ra percaya jajal ya apa piye sesuk? Jajal Danu dibudalne ya to cosplay.
Apa badal iki? Ya khair. Alhamdulillah. Sehat Gus Badal. Alhamdulillah pangestunipun. Pangestunipun lurah. Diundang wong Pak iki. Nek Margono ra iso kadowen wajahe karo aku. Gak iso. Gak temu lho. Kowe nek arep cosplay aku gak temu. Lho, tenanan iya ora? Aku ora ngapusi lho iki. Tapi aku ora masalah, aku yo jek koyo ngene iki. Bahkan saya jauh dari sempurna. Aku dihujat wong kaya apa wis gak masalah. Dan alhamdulillah aku duwe bojo yo rasane kliwat. Ning bolak-balik tak tes ya. Mah aku enek jerene cacah aku lha kan ya ora patek ngerti sosmed kadang. Jerene cacah aku di nganu hujat piye? Pun biasa bah ngono. Penting jenengan panggah sayang kalih kula. Weh. Ready. Yang dibutuhkan nilai itu tidak masalah suaminya ini diakui manusia atau tidak, tapi gimana suaminya ini bisa menemaninya sampai akhir hayatnya. Kowe istimindul. Istimewa, istimewir, istimindul. Ngoten niku, ngono lho Pak. Kaya ngono kuwi. Jadi wis tenang, santai. Masyaallah. Wah, iki pancen panggonane salah, gitu. Mboten masalah, ora usah nesu dilokne wong ora usah nesu. Nek ditempiling wong jejeg ae, ora. Ora tenang. Kaya kula ngene niku kudu ulama, aja kok anggap ulama aku ya. Aku wis mek kancamu ngaji ngene iki, wis kadang ya tugase nyenengne jenengan, kadang nek longgar ya kok jak foto manut, ora ya nesu, maca novel, wis ngono kuwi. Pun nggih. Ya Allah, Gusti Allah yang mulyane ulama masa IDO ora kan ya izin malu. Wa qala lan dawuh. Jadi tapi jenengan paham ya, berarti kan siap toh hormat oleh ulama. Pun mboten usah grogi. Iku biasa. Sakniki niku jenengan tak kei kabar. Jenengan ojo gumun nek karo sosial media nek gebrakan apa-apa. Memang saat ini itu ada pekerjaan baru yang namanya buzzer. Jadi uang ini duwe akun akeh. Tugasnya engko sapa sing dipegeli karek bayar jrog. Lah ST dilalah kan ra buzzer. Basure mak-mak iki titik-titik masak, mangan ngono. Dadi ora di buzzer dadi wis biasa, wis biyene. Jenengan yo ora usah mlebu ati nek kula dinganu mboten. Kula niku bukan salah satu orang yang harus dibela mati-matian. Mboten usah jiarne. Pok Guse urip ngono wis mboten masalah. Tapi mugi-mugi kula tak marem kula. Ya semoga buzzer-buzzer itu memang benar-benar diberi kesuksesan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing paling penting rezekine barokah. Niku mesakne krana nek ra barokahi mesakne keluargane karo anake. Itu bahaya banget. Jadi memang penggayane enek ngono kuwi. Apane mulakno TV kula kan sing alim mlebu TV iki ra demen. Kaya ndiki mek krana kepepet mlebu TV iki ya bahaya. Wong justru malah digoleki masalah. Apa-apa iki nek iso masalah. Kuwi gen rame, ceritane gen dawa. Ngoten. Mulane kula ora tek demen. Wong sing ahli biyen di YouTube cacah ngene iki ra patek ikhlas kok, ora iso los kok. Ora iso los apa ora oleh. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala. Innama yakhshallaha ing dawuh innama yakhshallaha ila akhiri innama yakhsha angin pestine wedi sapa innama yakhsha angin pestine wedi Allah ing Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah sapa al ulama'u pira-pira wong kang duweni ilmu. Lah dawuhipun Allah sak temene yang takut kepada Allah itu hanyalah para ulama. Dari beberapa hamba-hambanya Allah sing duwe wedi karo Gusti Allah niku ya para ulama. Wis wong niku nek duwe ilmu kan nganu, ngapunten. Malih kaya alarm otomatis ngoten lho. Umpamane emosi arep nempiling wong, alarm latak to. Aja nesu. Umpamane arep ngamuk pengen mencaci wong, apa piye arep ra trima, duwe masalah pengen bunuh diri. Ilmune metu innallaha ma'asabirin sabari metu neh ya, menjadi alarm lah iki umpamane arep nyapa maksiat apa ilmune metu dadi alarm. Mulane sak temene wong sing paling wedi karo Gusti Allah iki hanyalah para ulama mulane ya malati tenan cara dagingi masmumah niku wau
Wa qala lan dawuh sapa Allah taala kul kafa billahi syahida ing dawuh kul kafa billahi syahida ila akhiri. Kul ngucap sapa sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi Allah. Apane syahidan dat kang nekseni baini ing dalam antarane ingsun wa bainakum lan ing dalam antarane sira kabeh. Waman lan wong iku indahu kang tetep ing dalam sandinge man ilmul kitabi utawi ngilmu saking kitab. Nah, jadi dawuhipun Allah sampun cukup, sudah cukup. Katakanlah wahai Muhammad, katakanlah, jadi cukup Gusti Allah sing nyekseni antarane sampean kabeh sampekno, cukup Allah sing dadi seksi antarane aku Muhammad kalian sampean wong-wong kafir niku dawuhe wis cukup sing dadi seksi karo wong-wong sing duwe ilmu agama niki wau. Wis cukup niku Gusti Allah kalih tiang-tiang sing duwe ilmu agama. Wa qala lan dawuh sapa Allah taala qala ladzi indahu ilmun ing dawuh qala ladzi indahu ilmun ila akhiri. Qala dawuh sapa alladzi wong indahu kang iku tetep ing dalam sandinge alladzi ilmun utawi ilmu minal kitabi saking kitab. Minal kitabi saking kitab. Anak utawi ingsun iku atika nekani sapa ingsun ing sira bihi kelawan nggawa ares. Dadi niki dadi napa niku ana dawuh Gusti Allah. Jadi ana dawuh Gusti Allah, wong sing duwe ilmu iki nate matur, aku iso nggawa singgasana, aku iso nggawa singgasana dalam sekejap. Aku iso nggawa singgasana ning sandinge sampean kabeh. Aku iso nggawa singgasana ning wis pomo enek wong duwe ilmu niku matur, aku iso nggawa singgasana saiki ning ngarepmu, ning ngarsane, bahasa Indonesiane apa? Saya bisa membawa singgasana di hadapanmu saat ini. Nah, enek wong duwe ilmu matur ngoten niku. Lah dari ayat ini itu dulu ada suatu kisah. Jadi mbiyen iki ana kisahe ke lho, Raja Sulaiman karo Ratu Bilqis. Jadi suatu ketika ini Raja Sulaiman nganu, Pak. Raja Sulaiman ini nyurati Ratu Bilqis. Isine surat jawane dijak mlebu Islam. Surati, lah Ratu Bilqis krana entuk surat Raja Sulaiman langsung mangkat ning kerajaane Raja Sulaiman. Wis mara, akhirnya Ratu Bilqis mara, Raja Sulaiman ge sayembara. Sapa sing iso apa jenenge mindah singgasanane Ratu Bilqis ning kene, ayo tak kei imbalan. Mari kuwi jin Ifrit langsung muni, jin Ifrit muni. Sakderenge jenengan ngadeg sebelum Anda itu berdiri dari singgasanamu, saya sudah bisa membawa singgasananya Ratu Bilqis di hadapanmu. Mari kuwi jin Ifrit muni ngono kuwi langsung raja langsung enek wong, enek rajul iki, enek wong lanang iki mang muni. Aku iso luwih cepet. Jadi nek jin Ifrit mang sadurunge Raja Sulaiman ngadeg, lah nek wong kuwi mang muni sadurunge jenengan memalingkan pandangan, sadurunge jenengan kedep lah cara istilahé. Singgasanane Ratu Bilqis niku sampun kula beto teng ngajenge panjenengan konokne. Lah, wong sing duwe ilmu iki mang iso muni ngene iki nyapa? Krana duwe ilmu. Dia memiliki asma-asma khusus yang mana ketika Allah itu diminta memohon kepada Allah, itu langsung diijabah. Lah baru kae duwe ilmu kaya ngono kuwi. Kecepatane jin Ifrit iso kalah. Ngono niki lho, niki nyeritakne kemuliaane wong duwe ilmu ngoten niku. Mulane masyaallah ulama-ulama Gusti Allah iki berbagai macam. Ana sing ahli iki, ana sing ahli iki, ana sing suwuke mandi. Pone jamane Wali Songo ngono masyaallah karomah-karomahe kan luar biasa. Nah ini karena memang mendapatkan ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Lah kuncine gen duwe ilmu piye? Ya berusaha golek ilmu, ya taklim ngeten iki. Ya ngaji.
Ora kok bareng mek cuwakroke bareng ngilmu teko dhewe mboten. Iso-iso malah Israil ngampiri kuwi. Nyapa cakroke mangkat ngono malah repot. Ya, tanbihan krana ngelingake ala annahu ing atase sak temene alladzi iku iktadara kuwasa sapa alladzi bi kuwatil ilmi kelawan kekuatane ilmu. Lah niki dadi ayat niki wau menjelaskan betapa kuatnya ilmu. Wong nek duwe ilmu isa istimewane kaya ngoten niku. Dadi wis ora enek sing angel wong nek duwe ilmu niku masyaallah luar biasa. Dek malih ngerti, woh piye kan ilmu iki rono-rono. Ana ilmu tip, ilmu kedokteran, ilmu suwuk dan sebagainya. Ilmu napa wis luar biasa. Mulane dhewe kudu seneng. Enek wong duwe ilmu iki kudu seneng. Aja barno urusan iki mek tuwarung, geger, nek ra ono banding-bandingne pinter kono pinter kene, iso kono iso kene. Lah iki nyapa? Selagi itu membawa kemanfaatan tidak melanggar syariatnya Allah, ya tidak masalah. Mboten masalah. Sae-sae mawon. Wa qala lan dawuh sapa Allah azza wa jalla. Qala ladina utul ilma ing dawuh qala ladina utul ilma ila akhir. Qala dawuh sapa alladina wong akeh. Utu kang den paringi sapa alladin al ilma ing ilmu. Wa ilakum ing kerusakan sira. Sawabullahi utawi ganjarane Allah iku khairun luwih bagus. Liman kedue wong amana kang iman sapa man wa amila lan amal sapa man sholihan ing perkara kang bagus. Bayana mertelakake sapa Allah anna udma qadril akhirati ing temen sedune agunge derajat akhirat. Iku yuklamu den weruhi apa udma qadril akhirah. Aduma qadril akhirah bila ilmi kelawan ilmu. Ya. Terus iki ya enek di balik ayat ini tadi. Jadi niki enek wong sing duwe ilmu niku wau mengatakan bahwasanya rusak karena bahwasanya ganjaran saka Gusti Allah kuwi luwih apik bagi orang yang beriman dan orang yang melakukan amal soleh. Lagi ceritane pas zamane sapa Korun kae lho. Korun iki raja ya. Dadi ana raja Korun kae. Korun iki kan kemlelet gek welit to, medhit to. Korun ya jenenge ya. Heeh. Dadi wonge sugih pol. Lah moro-moro dek iki metu-metu nggih mas-masan akeh perhiasan. Terus klambine iki cara istilahnya apa glamor ngono lho klambine iki. Klambine glamor, perhiasan akeh. Lah mari kuwi wong Bani Israil nyawang gumun. Beh, ndane aku dadi kaya Korun ngono kuwi ya. Poh wong kok sugih ngono. Lah, bedane karo wong sing duwe ilmu. Wong duwe ilmu langsung komentari, rusak. Wa ilakum rusak. Wa ilakum sawabullahi khairun liman amana wa amila sholihan. Rusak wong kaya ngono lho kok meleki. Wong kaya ngono iki lho kok meleki nyapa? Rusak. Ganjaran saka Gusti Allah bagi orang yang melakukan amal soleh, bagi orang yang beriman itu lebih baik daripada kuwi mang. Sugih sing mek tinggi wahwan, tinggi mewah-mewahan. Gek Korun kan modit, gegentut ora mambu. Welit wonge Korune. Cara jek urip tak bosangi ae ya. Juwo to siye. Goleki ning ndi jae saiki. Pelit, duite akeh. Akhire mau metu kok singgasanae kemlowelet, klambine krembyah-krembyah. Apa cara istilahnya apa jenenge? Rimbyok-rimbyok ngene apa? Glamori pokoke mewah lah, mutiara empan murup-murup apa dikeki bim apa piye ora paham mau. Heeh, dikeki lighting paling klambine. Mari kuwi wis perhiasane luar biasa, kalunge 2 ton ngono. Lah akhire wong iki wong nyawangi milik. Lah tapi enek wong sing duwe ngilmu ngomentari rusak, ngono iki rusak. Ganjaran saka Gusti Allah bagi wong sing beriman lan wong sing nglakoni amal soleh iki luwih apik.
Lah, Imam Ghazali menjelaskan bahwasanya ini menunjukkan bahwasanya sesungguhnya ulama qadril akhirah, agungnya derajat akhirah itu bisa diketahui dengan yu'lamu bila ilmi, iso diketahui dengan ilmu. Akhirnya jenengan iki malih ngerti, wah aku iki kudu piye, wah ora apik nek berlebih-lebihan, wah iki piye nek ra ngono pancen iki niate piye, wah aku duwe omah apik, aku duwe omah rapi, wah iki tak nggih ikramu dhaif, mulyakne tamu, wah aku macak pantes ngene-ngene iki ora kok berlebih-lebihan, iki ngajeni awakku dan sebagainya. Jadi wong iso nganu ora kok niate iki ora semrawut ngoten lho. Nah niki barokah duwe ngilmu. Wis muga-muga niku ae dhewe entuk futuh. Entuk futuh, entuk ngilmu saking Allah Subhanahu wa taala. Lah niki wau sing kula waosne niki salah satu keutamaane ngilmu istimewa. Ya kula dhewe cek belajar piye carane terus muga-muga barokah kumpul kalih jenengan tiyang sae-sae niki muga-muga entuk ngilmu sing manfaat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih wa qala ta'ala wallahu alam bisawab. Semono tok ae didik-didik sok dilanjut neh Pak Tarsan ngono wis turu-turu kok. Alhamdulillah ngantuk ya ora apa-apa iki ngaji ning mimpi ya Pak Tarsan. Korek endi nyun sewu Pak. Tapi Pak paham to, kaya ngono lho istimewane ilmu. Lah wong duwe ilmu kaya ngono apa? Jenengan roh ngene iki jan mentala roh kiai ngono langsung pengin sungkem to. Ngoten. Mulane mbah kula riyen Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur niku nek ndawuhi ibu riyen ngoten niku. Jadi wayah riyaya bunyai ibu kula. Ibu niku pamit teng Mbah Yai Bad, Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur mbah kula sing nirakati kula ngeten iki sampai jenengan seneng ngene iki. Mbah, kula badhe teng Ploso, teng Mbah Nyai Rodiyah. Mbah Nyai Rodiyah niku garwanipun Mbah Jazuli Usman Ploso, pendirine Pondok Al-Falah Ploso. Nduk, engko nek cethuk Mbah Nyai sungkemo wolak-walik dicucup astane Mbah Nyai. Mbah Nyai iki ahli riyadhah ya wong alim wis ngalap barokah. Iki bukan kok feodalis. Karena Mbah Yai Zubaidi Abdul Ghafur tahu kalau orang alim, orang berilmu itu dimuliakan oleh Allah. Lah wong awake dhewe kan urip pengen cedhek karo Gusti Allah. Ya akhirnya nyedeki sapa sing dimulyakne Gusti Allah. Paham nggih? Maksudnya garangan paham to iki. Nah, iki mendasar banget. Ngoten krana sing paling penak dirubah nalare yo garangan-garangan iki. Kadang kan jenengan iki enek ning TikTok apa ning IG apa? Iya ya. Nyapa lho enek roan barang. Nyapa lho karo kiai salaman barang. Yo malah lucu. Dudane nek jenengan ra paham ilmu, ana ulama ngono. Yi arep ning ndi lho yi ngono. Kok ngendi lho yi ngono. Beh yo mah dudane nek tolol. Wis ngoten niku sungkem kiai yo Ndepro. Pangestunipun Mbah Yai niki yuga kula, pangestunipun Mbah Yai kula gadah usaha niki, pangestunipun Mbah Yai kula niku mugi-mugi tambah sae. Ya wis ngoten niku. Senajan awake dhewe bejat, awake dhewe garangan nggih ngoten niku. Dan itu bukan doktrin. Mereka semua melakukan. Lah Mbah Yai ini bukan minta di ulama-ulama ini tidak minta dihargai, tidak. Wong kadang ulamae sing bingung kok wis linggo dhuwur Kang, linggo kene Kang. Santri krana wis ngaji ngene iki. Ilmune muni, lah wong iki wong sing dimulyakne Gusti Allah. Gusti Allah mulyakne bahkan kaceke jarake dengan orang yang beriman 700 derajat. Setiap satu derajat jaraknya 500 tahun perjalanan. Lah kok awake dhewe malah ra mulyakne iki piye? Ngono lho. Paham gitu? Nah, jenengan nek ngeten iki, wah jamaah ST senajan nek dhewe iki jek busuk ngene iki dilalah jenengan cedhuk Mbah Yai ngendi utawa napa. Wah, aku malah bangga, masyaallah. Sinten iki? Kula Margono Yai. Padahal kon selawatan ya kleru kabeh, kon ngaji ya ora patek iso, dilalah ngene. Pangestunipun Yai monggo pinarak. Gadah sarung Gusti Dam series pun mboten usah dibayar. Pangestunipun ngalap barokah. Sapa ngerti?
anake apa putune dadi wong alim. Ngoten. Tapi nek aku muni ngene iki karo wong-wong sok kota-kota sing ora paham, ya kuwi wah iki ikdam doktrin iki. Wah, buat apa doktrin? Terus aku dewi gendikek-kei wong, sorry sudah banyak yang ngasih. Kita juga nyambut gawe kok, kerja kok, dodol sarung. Alhamdulillah, ya Allah, menarik nggih. Nggih ngeten iki ngaji, Masya Allah. Muga-muga dhewe niki terus istiqomah, terus sok dikumpulne kalih para ulama-ulama ya Allah. Terus mugi-mugi. Mulakno kula niku nek babakan ngaji pesantren, kula mboten longgar kaya majelis niki. Makanya saya itu selalu bilang ke pengurus pondok mriki, aku njaluk tulung nek enek bocah pondok kok nakal, tokno, ulehno celuken wong tuane. Kalau hanya rutinan Senin sama Kamis tidak masalah. Tapi kalau mondok di sini kok winggarangan terus ning kene iki nyebarne keelekan, kula mboten cocok. Karena yang mondok di sini niat kula niku ya kuwi mang untuk memutus mata rantai garangan niku mang lho. Paham? Nah, gen ngaji tenanan, gen luwih pinter saka sing ning omah. Gen iso dadi alarm keluargane. Mulakno kula nyuwun ngapunten kalau garangan-garangan pengen mondok di sini tidak bisa. Tapi kalau pengen rutinan Senin apa Kamis, monggo, ngoten nggih. Nggih, kula kan kerja sama kalih polisi kula. Jadi nek enek santri mbuh kuwi kasus apa, mbuh nyolong, mbuh apa, langsung kula telepon, ya minimal polsek ngeten, wis ndang digawe Pak. Lah terus pripun Gus? Sesuk wong tuane teleponan. Lah griyane tebih gak apa-apa, engko biayane dijoli ya ngono. Gendang digawe mulih aku. Krana nek garangan wis akeh kula, puluhan ewu sak Indonesia. Ya toh? Nah, tapi kalau santri kok bar mondok ning kene jek garangan, aduh malah repot, sirahi kemeng. Soke digekne panggenan dhewe ning ndi ngono, Nusa Kambangan apa ngendi ngono. Ngono nek sir mondok lho maksude, nek sir mondok. Tapi kalau hanya majelisan Senin Kamis datang, mari kuwi mulih neh monggo. Tapi kalau mukim mondok, nah itu ojo sing garangan, itu kudu dieling-eling, nggih. Terus nek Gus Ikdam ngundang Gus Ikdam piye apa angel ngene-ngene, pokok sabar. Gus Ikdam gah dijanji apa piye. Dan sekali lagi saya sampaikan, tidak ada DP, tidak ada tarif. Lho Gus, tapi kula son entek semene ngene, kuwi urusanmu karo tukang son, aku ya ora kongsi. Enggak kerja sama karo son. Arep son, arep rejing, arep apa? Sak sirmu. Kula niku ning ngemper ora apa-apa ning omahe wong. Pokok enek mike, mari nek ra enek mike bengok-bengok. Nggih. Pokok awak kula waras, sehat, kula mangkat. Mulakno jenengan nek roh jadwal Gus Ikdam ora mesti pejabat. Diingin ning Lamongan dusun, diingin ning ngunut iki ya wong biasa ning desa ngono kuwi. Kadang-kadang moro-moro ning velodrom kaya ndik ngibek mencep ngono kuwi. Heeh, bareng saiki goweger dikira mbira menteri apa piye ngene. Lah jarene bareng aku "Wah iki oleh dhuwit ngene-ngene." Mbok takon ana wonge wis ngekeki apa. Oh, kula ya wis mek gur ngaji biasa tapi kan ya dipelintir-pelintir ngoten niku wis biasa. Wis biasa, tapi yo wingi pekerjaan gen ngrejekeni buzzer niku wae lho Pak. Engko karo bose malah ra dibayar. Nek ra iso ngucat Gus Ikdam. Nah, intine kan ngrejekeni nggih. Dadi ning omah yo ngrejekeni tangga, ning sosial media ngrejekeni buzzer. Lah niki uripe malih manfaat ngoten. Lho saiki lho banduhe dikeki gambarku payu. Nggih napa mboten? Kaos dikeki gambarku payu. Sembarang kalir payu. Alhamdulillah, muga-muga urip kula manfaat. Tapi kula marem pangestune jenengan niki masjid kalih pondok lawas niki wis sekitar 90% niki tinggalane abah kula. Sing wakaf ya enek sing tangga, enek sing mbah kula, enten perjuangane abah kula. Alhamdulillah pangestune jenengan. Kula mau warem ning ati Padang, abahku gen marem. Tak apik iki. Tak apik sembarang kalir. Kula muni mbiyen karo pemboronge. Nek iso karo omahe bunyai niki. Kula omah iki kan rung duwe, kula omah kula dhewe rung duwe. Karo omahe bunyai niki nek iso keramike apa-apa, nek iso apik masjid, aku ya ngono. Lah napa Gus? Omahe Gusti Allah dihisab mumet aku engko aku.
Mumet urip wis mumet ngene ning kono dadak dihisab petung karo malaikat beh malah geger kesuwen. Gek wingko jamaah ra salah paham ngono malah geger karo malaikat bela aku ra penak to aku. Sungkan ngono lho. Nah, gek modele yo nol ngene iki yo. Lah akhirnya alhamdulillah. Iki yo alhamdulillah marmer alhamdulillah apa kula mawon ngindingi takoni wong Gus niki sing pondok asrama-asrama napa ora kapiken niku pelapone ngono wis biyene. Abahku gen marem. Urip kuwi mek pengen maremne wong tuaku tok. Lha piye? Wis mek ngono tok. Wae dhewe santai tenang karek mikir liyane. Ngono ya to. Heeh. Wis ngene iki yo ora tek mikir aku mek nglakoni ae. Jantungane cah-cah kuwi yo meneh sing mondok ning kene iki. Muga-muga ora dadi garangan ngono lho. Sing nirakati bunyai dhewe nek cah-cah kuwi. Nah aku wis gak ngatasi nirakati margane kowesel awak lara kabeh. Alhamdulillah. Urip enake koyo ngene Ngaji nyanding Pak Tarsan turu ngelilir. Oh enak Pak Tarsan jan penak banget ning kene iki tenan lho. Nggih turu ya penak, nggih selawatan penak, masyaallah. Pancen tapi panggenan niki mbiyen sing nirakati Mbah Yai Ibad. Mbah kula, Mbah Yai Zubedi Abdul Ghafur. Makome teng mantenan abah kula nggih teng mriku. Aku ora nyangka iso dibangun ngene iki. Ndiki wayah totalan ngono ya akeh lho. Wayah totalan padahal urung termasuk pian marmere ning kaya wong. Wayah totalan ngono ya paling sekitar 2 miliar paling. Aku yo gumun kok yo duwe dhuwit ngono. Tapi iki ora sambat, insyaallah cek ngatasi tenang. Ora usah kok tambahi, tenang. Aku tak jajal gagah ae dhewe yo. Tenang ora usah khawatir, nek wis mbek aku tak sambat. Mbek, aku yo ngono. Bantu dong ngono. Lah insyaallah cek ngatasi. Aku cek ngatasi. Aku maksudnya bangga, iki ceritai bangga ya Allah, muga-muga abahku seneng. Abahku seneng. Abah kuwi biyen nek magrib ngoten jamaah teng mriku. Jamaah teng mriku mungkin ngenteni sampai ngisa. Jagongi tiang-tiang dusun ngeten iki lho, abah kula niku. Nek bar subuh wiritane sampai padang jebret. Dadi anake kadang jek bangkong tangi karo angop-angop ngene, abahku mari wiritan. Barno abahku dawuh. Santri kok goblok ngono. Ning atiku powegel ya. Lah karena aku ora salat. Salatku kuwi mang gabung karo duha kuwi subuhan. Goblok-goblokne aku. Terus mbakku mbisiki, kowe jek bejo Dik, mek gur dikonokne abah. Aku mbiyen dituthuk garan sapu. Wah, giyalah abah kula iki. Giyalah. Lah mari kuwi aku sadar, lah aku ora diajar dhewe. Akhirnya aku piye caraku nglebur dosa karo wong tuaku, tinggal-tinggalane abah kula iki berusaha tak apiki. Ndingi aku sing gowetone ya kuwi, abah kula niku tau duwe legenda. Lah iki kadung tak preteli arep tak gawe kalong. Tak modif montor kalong ngoten lho. Karena wis elek, lah bar kuwi aku getun beh. Wae mbiyen tak bentuk panggah legenda. Abah kula iki tumpakne mek legenda. Jan zuhud tenan. Ampuh tenan. Ya Allah, wis muga-muga marem lah. Tak padang iki, tak meningi tenan iki. Ricik pokoke wong ibadah iki carane piye sampe ngantuk-ngantuk ngono. Gen nikmat ya ta. Mulane niki kula dilokne wong-wong niki nombang ngono ora 3 kali lipat karo panggenan kosong Gus. Nggih, enggak apa-apa ben iki marem. Sing jariah wong-wong biyen mbah-mbah kula iki marem. Terus mulane kula iki napa to kula mromosekne tangga-tangga kula iki. Krana nom-noman kula cilikan kula iki nakal. Tukang dolanan pedah lah iki mang aku ning Mbak Yayu iki aku diguyoni. Dilalah Mbak Yayu iki duwe anak. Duwe anak iki kaya aku, seneng pedah motor. Wah, motore brondoli, tapi cahe beneh dadi Satgas. Kono iki Selatan. Nah, dadi Satgas Selatan ngono beneh. Wah, motore brondoli niki lho Gus, knalpote ya 5 kaya jenengan riyen iki jarene. Lah tapi mulakno tak nggih nglebur dosaku karo tangga-tangga iki napa? Piye carane tanggaku iki makmur. Nek Senin karo Kamis dodolane payu, laris. Karena dosa kula iki sak liyane karo wong tuaku, karo tanggoku. Akeh. Lah piye lho kula mbiyen iki tapi aja kok terokne lho cah cilik-cilik iki. Aku mbiyen iki metu kok omah kene iki mesti jamping. Pokoke 1 sampai 4 iki jamping, opone sing marani Margono. Ki mbiyen Margono ireng ngono. Grok ngono.
Cethuk abah ngono ya ora kok sungkan apa piye ngono. Bah. Guse wonten enekno. Ya Allah, alhamdulillah. Tapi saiki margon wis Islam. Biyen jahiliyah banget. Biyen jahiliyah. Heeh. Cara pas urip zamane Firaun melok Firaun paling. Sujono urip zaman saiki nono. Wis alhamdulillah. Jadi aku marem iki meh finishing iki marem. Matur suwun lho niki sing bantu-bantu matur suwun nggih. Sing wis bantu, sing wis jariah nyengkuyung matur suwun, matur suwun. Wis muga-muga manfaat barokah. Temu weningi. Mari kuwi nek iki wis mening ngono ae arep gawe apa kan tatak. Kadang aku izin. Biyen nek uang ngono pengen ngegekne omah aku ngono aja sik masjid Abah diapiki riyen aku ngono. Izin engko omahku apik. Engko pondoke karo masjid nyerondeng ngono kan izin. Izin karepe dhewe ora izin karo menungso, izin karo Gusti Allah ngono lho. Omahe apik pondoke nyete aku. Pondoke nyete ngono anu izin to no. Heeh, iki jati kabeh lho iki kayune. Jati kabeh plitur. Kang plitur njaluk dhuwit pira bayar nyoh. Ora duwe dhuwit nangis ning Gusti Allah. Telas. Tapi ngatasi ya. Tapi pantes ya lumayan ya. Karek lampu-lampune wis menarik. Engko nek iki wis rapi, aku nyisih ning kulon kono, turuku ning gudang kono. Nek ning tak gekne kamar penak pisan ning dhuwur. Aku engko tak turu ning gudang kono nyisih. Kene wis apik nyisih. Aku ngono kuwi. Sing alira rek kulino kamar apik-apik. Wong kula kadang nek ning hotel ngono digolekne wong ngono wedi yo kadang. Gek cacahe bentak kon baturi aku mesti ngalih. Karena kula niku asine biasane adem, lah cacahe ra kuat. Terus dingi tak demo kabeh. Kowe ra tulus karo aku. Nek aku turu kok tinggal ngalih. Lah kemul jenengan pek dhewe nek muni yo ngono cacah. Kula kademen Gus ngono, latu-latu jedindil kok ngono. Kan tak omongi aku iki kancanono wis turu ning sandingku aja sampe ngalih sadurunge aku tangi aku ngono. Sing setia mek Fajar. Yati jebor ini mesti ilang. Kok gusing dadi kok nyapih cah cilik ngono aku turu ngalih. Dhewe aku tangi. Beh budrek aku ya ora wedi demit ngono ora. Ae piye ngono lho. Kowah-kowah ngono lho. Kaya wong mendhu ngono lho akhire. Nek Fajar kuwi mbok ning Mekah, Fajar cilik lho. Mbok ning Mekah kono ya turu ning sandingku. Turu. Mendhu ora malah pinter kuwi ngawut. Malah pinter kuwi. Kadang yo ning sandingku ngono. Aku noleh tak kira bojoku tibakno Fajar. Lho kok kowe to Jar aku? Kok kowe Jar? Nggih. Mesti nggodhokne banyu panas wis ngono iki masyaallah. Lucu-lucu kok bocah kuwi. Alhamdulillah. Wis lora. Pun niki wae nyeluk wong engko gek leren mulih makhluk kiam ya to. Sing koyo ijo-ijo iki wong endi? Nganu maksud tiang pundi kok iso wong endi? Saiki kasar titik gampang kleru kok. Beh. Wedi ya. Tiang pundi panjenengan? Lampung Timur. Tonggone Pak Indro niki to. Lampung Timur mana Lampung Timur? Coba. Yang udung ijo. Perwakilan satu coba mana? Lampung Timur, Cik. Kasih Cik. Pak Uci. Ya Pak Uci iki wis lekas Islam. Nggih hem ganteng ngono ya ngono Ji. Alhamdulillah urip penake koyo ngene, Pak. Aja tukaran. Berdiri, Bu. Iki mangkok ketok resik ngono aku ya. Produk bagus. Ya. Pantes iki. Sopo iki sing kei hem iki kok pantes. Aku iki klambi ra tau tuku dikai uang. Malah ketok sispek. Jangkis. Stainless kok lading goblok. Stainless sih lading kae. Model koyo ompreng no. Ayo kula seneng.
Kula iki malah susah. Kula kadang donga. Bocah sing bedik-bedik sing aku demen ngene tak dongakne kadang aja mari dhisik. Lho diku aku mumet. Kadang ya enek sing modele kok kenthus ngono kae. Mben teko jluk sing diomongne apa-apa son ae. Bah, pokoke mben teko jluk ning ngarepku son ae. Tapi tak openi, tak nggih hiburan kok. Enek kaya ngono kuwi. Ini siapa ini? Sinten, Pak? Dari Jember, pingsan. Oh, dirawat. Wah, ya pinter sing rawat iso sehat. Loh, kene lengkap dari Rumah Sakit Juhada Haji, RSUD Serengat, Mudiwaloyo, khidmah. Mboten dibayar ya, istimewa. Blitar Jos Jis. Ses. Ayam tenten. Apa? Santri embungan ya Pak Danu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking pundi, Bu? Kula Lampung Timur, Gus, sing winginane sampun dugi mriki nika Bu Mulazimah dugi mriki. Betul rombongan nika? Nggih, saniki sampun dugi mriki malih, Gus. Dadi teng griya namung pinten-pinten jenengan? Dalem Berapa hari di rumah? setengah bulan 20 hari kira-kira, Gus. Setengah bulan 20 hari. Nggih, kinten-kinten kalih dasa dinten. Niki pinten bis? Setunggal bis, Gus. Dari Zaro Wali. Nggih. Terus akhirnya mantun mriki teng pundi? Niki mangke tasih teng Gunung Pring kalih teng rencanane ibu-ibu nyuwun teng ngunjungi napa mirsani Masjid Al Zaid Solo kalian teng Semarang. Oh, Masjid Zaid Solo. Nggih. Nggih. Solo Pak Jokowi ya. Alhamdulillah, nggih. Nggih. Mantun niku terus wangsul. Nggih, Gus. Masya Allah. Alhamdulillah. Dugi mriki jam pinten, Bu? Jam 11 wau, Gus. Pagi. Nggih. Nggih klesetan ngoten. Nggih, alhamdulillah. Ya Pinaringan Allah. kesehatan. Ngoten niku nggih demen. Lah nggih to, Gus. Niki tapi wonge beda kali sing wingi. Dalem? Orangnya beda dengan yang kemarin. Lain jamaah, Gus. Masya Allah. Nanging nggih kula sing dampingi. Ngapunten ngoten niku per orang niku zaroh ngoten niku bayar berapa dari Lampung Timur per orang untuk urunan bis? Perorangan dari Labuhan Maringge niku sekitar 850 per orang. Masya Allah. Kuwi lho. Nggih penyemangat ide sing gratis ini ya. Nggih. Ngeten iki permintaane jamaah napa kersane jenengan to Bu ngeten iki? Nggih, permintaan request jamaah, Gus. Nyuwune teng pundi rutene ngoten. Ya Allah, mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Nek zaroh pikantuk keberkahan. Nggih, amin. Ya Ngendikane jamaah nganu, Gus. Pripun? Badhe gandoli sarunge para alim ulama. Masya Allah. Nggih, nderek napa? Kersane pikantuk barokah. Pokoke nderek teng pundi mawon donya akhirat. Leres ngoten. Leres niku melok sing duwe ilmu mawon. Aedis melok mawon. Niku leres. Mugi-mugi istiqomah. Amin, Mugi-mugi slamet sampai dalem lan beto berkah ingkang kathah. Amin ya rabbal alamin. Nggih Bu Mulazimah, ngoten niki enten oleh-oleh keng jenengan, damel jenengan. Alhamdulillah rabbil Itu alamin. ada ini dari siapa ini ya? Niki kena tinggi kas apa tinggi nganu? Kok sapa ya kosong nih? Abah Yasin paling. Anu, sama niku sarung tinggi sinten? Sarung mangga nggih supir karongan. Loro ae sarunge pisan. Nggih, matur suwun ngapunten ingkang kathah kula. Matur sembah nuwun sanget, Gus. Mugi Gus Ikdam tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang umur keberkahan sedaya dzurriyyahipun. Mugi tansah kita antu-antu kita nuti, Gus. Mugi panjenengan paringan kesehatan, Gus. Amin. Nggih. Niki dari DYN wonten gamis. Oh, alhamdulillah. Nggih. Alamin. Nggih kuis apa piye sembarang. Nggih. Nggih pun ngoten nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, sampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bali ada nggak Bali? Katanya dari Bali ada. Yang saudaranya Mbak Ida itu. Bener? Coba dari Bali itu, Cik.
Bali katanya tadi pagi dari Bali. Pas aku neng pasar mang. Malah seneng dolan neng pasar aku. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten Pak? Sukirman Gus, Dalem ya? Bali. Berdiri nggak apa-apa kok. Bali ini pundi? Bali Desa Tegal Badeng Barat, Kecamatan Negara, Kabupaten Jembrana. Oh, niku tasik dereng kutha nggih. Kutha napa dereng niku? Kecamatan, desa. Termasuk desa nggih. Desa. Wisatane enten teng tempat jenengan. Mboten enten. Oh, mboten enten. Berarti Wisatanya- perkampungan biasa nggih. Terus betul Gus? Perkampungan biasa. Perkampungan biasa, ada industri perikanan. Oh, nggih. Pak Sukirman nggih. Nggih. Tiang pinten? Tiang pitu. Pertama kali ke sini. Nggih. Kenapa kok pengen ke sini Pak Sukirman? Pertama niat Gus, dulu jenengan di Sumber Sewu, saya nggak bisa hadir karena hujan. Wah, malah kelingan aku. Ini tadi orang Sumber Sewu juga datang kok kayaknya. Wah, Sumber Sewu jenengan. Beto semongko barang lah ya. Sak truk kayak. Wah, besok juga ada yang umroh. Besok isu ya nek mangkat umroh ya lali aku. Besok isu umroh pangestune jenengan nggih. 200 jamaah. Namung 200. Benjing-enjing. Kula ngeterne benjing-enjing kan, ngeterne. Pak Sukirman, pripun ceritane kok saged dugi mriki? Niat kula untuk pertama mau minta doa dumateng Gus, sekaligus acara kegiatan saya ziarah ke wali. Nggih. Tujuannya ngeten Gus, saya tahun 2020 itu beli tanah wakaf untuk musola. Siap. Nggih, luasnya 450 meter persegi. Waktu itu semua sekitar punya 116 jamaah yang setuju 90. Setelah dari perjanjian kita 4 tahun, setelah 5 tahun, karena sifat kita urunan, nggih ngoten niku Gus, enten sing bayar lunas, sing mboten. Nah akhirnya saya berkeyakinan mohon doanya mugi-mugi jamaah saya selalu dimudahkan rezekinya, Amin. ditambah ilmunya. Amin. Nah, namun ngoten niat kula kalian jamaah Nggih. yang lain dan insya Allah nanti rencana kemarin sih orang 15 Gus. Oh, ini tadi satu mobil. Semoga ya berkah dari sini diberi kelancaran lah. Amin. Wong Amin. niat baik insya Allah ya Amin. dilancarkan oleh Amin. Allah. Amin. Digampangkan lah insya Allah. Amin. Amin. Ya. Masya Allah. Dari dulu di Sumber Sewu datang. Datang tapi hujan tidak sampai mendekat Gus. Masya Allah. Jauh-jauh dari Bali. Ini Iya. perjalanan berangkat dari Bali kapan Pak? Tadi waktu subuh habis sholat subuh langsung berangkat. Masya Allah. Nggih, mugi-mugi tambah lancar, mangke habis sholat subuh saya kita kok kene. Habis ini pulang. Boten Gus, Teng Binjing masih mau ke Jombang ke makamnya Gus Dur. Masya Allah, Setelah itu saya. ke Tuban, setelah itu ke Gresik, ke Mbah Yai Holil, terakhir ke Ampel baru pulang. Masya Allah. Nggih pun berkah. Semoga perjalanannya diberi Amin. kelancaran oleh Allah Amin. Subhanahu wa taala. Amin. Ini Pak Danu buat Pak Sukirman sarung. Dalam satu dari terus ini ada nanti buat ngopi-ngopi sedekah dari Bu Umi Maslihah. Matur nuwun Gus. Nggih. Gamisnya dari DYN. Oh kemeja. Putra apa perempuan? Putra DYN dari ini. Nggih, matur suwun ngapunten Pak Sukirman. Mugi-mugi Gus Dam tetap paling sehat. Amin amin. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ci, Pak Uci, coba yang musafir ini masnya biar berdiri, yang bawa tongkat tadi. Izin Mas. Mas siapa ya tadi ya? Nggih, jenengan. Berdiri, nggih, izin. Ini kok mic-nya itu. Tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tongkatnya mana tadi? Waduh. Dalamnya pundi? Kerawang Gus, Namine sinten? Maulana.
Terawak nanti. Karawang, Jawa Barat. Jawa Barat Gus. Paham bahasa Jawa enggak? Nggak bisa Gus. Loh, tadi pusing berarti. Aduh, saya kesalahan tadi. Seharusnya saya bahasa Indonesia. Saya juga anak Jaksel kok. Jawa Barat, Karawang. Iya Gus. Lah terus ini Mas siapa tadi? Maulana. Maulana siapa? Maulana Sidik. Maulana Asidik. Oh, Mas Maulana. Jenengan dari mana saja ini? Wali Songoan Gus. Sudah kemana saja? Cirebon, Cirebon, terus Sunan Ampel, terus Surabaya. Madura, sampai Sumenep. Bangkalan, Mbah Khalil, Iya, sampai Syekh Yusuf Sumenep. Syekh Yusuf Sumenep, terus ke sini. Ke sini, ke Pasuruan dulu, Mbah Hamid, langsung ke sini jalan kaki. Masya Allah, jalan kaki, bener-bener jalan kaki. Benar-benar Gus. Gimana ceritanya? Kok bisa jalan kaki? Maksudnya ada yang ngijazai atau gimana? Atau skarpes dewi apa piye? Ada yang dijalani Gus. Maksudnya ada gurunya? Ada Gus. Ada yang ngijazai ya? Ada. Oh ya, bagus. Kiai ya? Ada Pak. Di Karawang juga? Iya di Karawang Gus. Mas Maulana sudah menikah belum? Belum Gus, masih muda. Berapa? Umur 27 Gus. 27. Iya Gus. Ini habis ini berarti melanjutkan terus perjalanan? Insya Allah mau ke Abah Guru Sekumpul Kalimantan Gus. Jalan kaki? Insya Allah Gus. Itu nggak boleh ya? Dibarengi orang nggak boleh? Boleh sih boleh Gus, tapi ada yang numpangin baru boleh. Kalau ada orang ngampiri, Iya. semisal, ayo Mas Maulana bareng saya, itu baru boleh. Boleh Gus. Tapi yang nggak boleh yang gimana? Yang nebeng minta gitu ke orang. Nebeng minum. atau ada bis, Iya, berhenti, Iya. bayar. iya nggak boleh. Jangan makannya gimana makannya? Insya Allah Gus, Allah yang memberi rezeki. Masya Allah, luar biasa. Berarti ini sudah 1 bulan ada? Baru 1 tahun ini Gus. Perjalanan ini? Iya, 1 tahun. Istimewa. Istimewa. Ya penting baik, niatnya baik. Wong nggak nyusahkan orang kok ya. Istimewa. Dulu jenengan anak pesantren. Anak pang Gus. Wah iya, tangannya tatonan ya. Banyak kanan kiri, coba. Wow. Loh, ini ceritanya gimana kan dulu anak pang. Tatonan penuh. Iya Gus. Enggak apa-apa, coba orang biar tahu, biar buat enggak apa-apa. Oh gitu. Oh iya, tatonan penuh. Di tubuh penuh ya. Lumayan Gus. Oh lumayan. Nah, izin jenengan dulu anak pang, terus sekarang kok jadi musafir ziarah-ziarah ke makam itu ceritanya gimana? Saya dulu Gus, namanya jadi anak pang, ada di dalam hati berkata, ya Allah, masa engkau menjadikan aku hamba yang maksiat terus ya Allah. Bimbing hamba di jalanmu, mendekatkan diri kepadamu, aulia-auliamu, kekasih-kekasihmu ya Allah. Yang nggak Akhirnya tahu, tahun saya bertemu sama orang, suruh jarah 7 kali kliwon, itu langsung berhenti apapun Gus. Saya itu langsung kiai. bukan tetangga. Terus di sana saya berguru di Banten. Berguru di Banten, Iya. ketemu kiai. Iya Kiai. Akhirnya sudah berhenti semua kemaksiatan itu. Udah berhenti Gus. Jadi dulu ya segalanya kemaksiatan sudah. Sudah Gus. Minum, Apapun Gus. narkoba, Iya Gus. segala sesuatu lah. Iya, Kak. Oh, Masya Allah, belum menikah ya. Belum Gus. Terus ini rencana sampai berapa tahun lagi perjalanannya? Perjalanan 2 tahun lagi Gus. Suruh 3 tahun sama guru. Masya Allah ya, semoga semuanya baik-baik saja lah. Minta doanya Gus. Ya, 3 tahun lagi, sekarang 27. Baru 1 tahun, 2 tahun lagi Sekarang Gus. usianya 27. 27 Gus. Berarti ya engko 30. Engko 30. Enggak apa-apa. Wis perjalanan. Sopo ngerti, ya nanti kalau berhasil saya didoakan lah. Doakan saya sehat. Lah kok Amin. kenapa kok pengen ke sini? Ceritanya. Ada sir Gus. Ngeri. Kan ini disuruh gurunya untuk ke wali-wali, ziarah wali. Lah kok iso ning markase Garangan iki piye?
Ya, saya mencintai ulama-ulama yang ada kiai-kiai, saya minta doanya, minta airnya. Semoga ada keberkahan dari ulama-ulamanya Allah. Jadi mulai muncul inisiatif pengen ke sini itu mulai di mana? Di Ampel, Sumeneb, apa di mana? Di Madura, Gus. Di Madura. Apa karena cerita orang, apa karena apa? Karena pengen ngelihat Gus dari dekat. Tiba-tiba di hati saya ke Blitar aja. Iya. Wah, atraksi ya. Itu jalan kaki. Tapi dulu santrinya mbah saya banyak. Yang jalan kaki ke Wali Songo banyak. Ya penting semoga niat terus. Niatnya baik terus Pak. Amin, Gus. Sunan Maulana. Nih dari hamba Allah gak tahu saya isinya berapa, gak tahu ini. Gak ada tulisannya. Ini ditaruh di apa itu? Sarungnya nanti dipakai. Terus ini ada air dari saya. Semoga niat sehat panjang umur, berkah. Dan semoga niat baiknya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun saya juga didoakan Mas. Iya, Gus, selalu sehat, dikasih keberkahan sama Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Wis meh jam 12 pun telas Ini mohon maaf ziarah wali 9 Gus Ikdam Labuan Maringgai ini yang mohon maaf ya waktunya habis. Nggih. Sudah, makasih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yang lain yang enggak kepanggil jangan bersedih hati karena ya ngene iki manut kata hati ya. Kata hati. Ki nek sedekon kok Pak Huda Samarinda urung tak dumne. Alah nggih ngewangi masjid ae ya. Mas Hindro Lampung, almarhum Bapak Haji Samsoyo Lampung, Mas Apri serta jamaah Sor Gedang Sidoarjo.